Wile yo, lek dielek-elek wong ra apa-apa le. Sing penting aja ngelek-elek wong. Kowe dipaedo wong, ora apa-apa, sing penting aja maedo wong. Kowe difitnah wong, ora apa-apa, sing penting aja minang wong genten. Kowe dihapusi wong, ora apa-apa, sing penting wis kowe meneng-meneng ngomong api-api ra usah ngapusi. Jos!